Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi kaifa yurja siwaka wa anta ma qata'tal ihsana wa kaifa yutlabu min ghairik wa anta ma baddalta 'adatal imtinan. Ilahi duh pangeran kula, kaifa kados pundi yurja dipun ajeng-ajeng sapa siwaka saklintune panjenengan ayat ta'allaku tegese gumantung opal kolbu ati pitola biklawanyu breh minu saking siwaka wanto hali utai pengen ikuma kotok ta boten megut penyenengan al ihsana ing paring kebagusan. Bal ihsanuka balik utawi kebagusan panjenengan peparing pengen iku daimun langgeng mustamirun tur terus menerus. Wa kaifa yutlabu lan kados pundi dipun supreh sapa min wairika lintune panjenengan ayutrawajahu tegese den adepi apa sapa ilahi wairuka bitolabi klamanyu preh padahal wa anta halu taifengan iku ma badal ta mboten ate gentos panjenengan adatal imtinani ing pakulinan paring kenugrahan ai adatan tegese pakulinan ya kang utawi adat iku al imtinanu paring kanugrahan ai alisanu tegese gawe bagus gawe kebagusan. Tuhanku, bagaimana akan diharapkan sesuatu selain engkau, padahal engkau tidak pernah merubah kebiasaan pertolongan atau kebaikanmu. Dan bagaimana akan diminta selain engkau, sedang engkau tidak pernah merubah memberi karunia. Tuhanku, bagaimana akan diharapkan sesuatu selain engkau,
Padahal engkau tidak pernah merubah kebiasaan pertolongan atau kebaikanmu. Dan bagaimana akan diminta selain engkau? Sedang engkau tidak pernah merubah memberi karunia. Berbapak niki munajat saking Asy-Syaikh Ibnu Athaillah Sakandari sing kaping 33. Munajate bentuke tanda tanya, merupakan pertanyaan. Nopo pantes Gusti arep-arep kok datang sanese jenengan, padahal jenengan niki mboten nate medhot pertolongan. Allah ku pertolongane gak tau pedhot. Kok nyuwun kok dateng sanese jenengan, nopo pantes? Para bapak sakteruse nopo saged liyane pengen dipun suwuni. Nggih, apa ya pantes nyuwun kok dateng liyane panjenengan? Padahal dengan mboten nate merubah kebiasaan panjenengan. Kebiasaan paring anugerah, paring pemberian. Gusti Allah gak tau merubah jaluk-jaluk wong liya. Jaluk kok jaluk Mbah Jenggot. Jaluk kok jaluk tuyul. Jaluk kok dateng paranormal. Wong normal wegak kok dijaluki. Kata Gusti Allah ku mboten nate medhot pemberian, mboten nate belas. Nggih. Kula pengen tasih teng jerone weteng. Nggih mboten nate njaluk. Ambi Allah nggih diwehi kebutuhane sing cocok. Kebutuhane sing cocok. Sing kira-kira bayek saged urip teng jerone weteng. Iki karunia yang sangat besar. Pemberian Allah yang tidak ada tara harganya. Lah iya, ning jerone weteng. Allah wis mahe mangan. Allah wis ngowahi ngombe. Nggih, lajeng terus medal. Pun pemberiane Gusti Allah pertama dateng wong sing sekeliling kabeh iki ngrasa demen, kabeh ngrasa welas. Saking demene dos pundi buaya niku lahir. Ya. Senajan bayi durung doyan gedang kuwi ya tangga-tangga wis nggawa gedang. Senajan bayi durung doyan sego, niku tangga-tangga wis nggawa beras. Ana meneh wong bayi urung doyan pitik lho. Tangga-tangga wis nggawa pitik. Apa untuk menghormati dateng bayi? Loro welase wong tuwa, masyaallah. Wong tuwa iku karuniane Gusti Allah. Nek wong tuwa gak welas, bayi lahir ditegek diadai kresek. Iku wong tuwa nek gak welas mega niku wis dipengaruhi ambek setan. Apa dipengaruhi setan mbeku gaweane anak biyen ku gelap-gelap. Banjur ora seneng duwe anak, wong senenge ku demen-demen nikmatan senenge. Mboten pengen duwe anak. Mulane duwe anak ya diteket diadai kerdus.
dibuak ning kebon. Tapi kapane nggih bueres nalikane dadi bayak tenyune weteng niku nggih wajar-wajar beres mengke wonten jero wis diwelasi Allah tekan jopo diwelasi Allah dening sakit napa-napa nggih mengke umur setahun wis kupuh wong tuane golekno kathok golekno popok wis golekno sembarang niki karone Gusti Allah mboten nate pedhot nggih sampai gede. Lah ya kok bareng gede wis bali kok njaluk kok ning tuyul ku lho piye? Njaluk kok ning liyane Gusti Allah. Iku bareng sing ora bener. Nggih, sing bener tetep njaluk ning Gusti Allah. Harapan. Para bapak nggih namung sementen hikmah. Intine nek mengharapkan sesuatu harapanlah kepada Allah. Kalau mohon sesuatu, mohonlah kepada Allah. Napa mawon sing dadi kepentingan. Nggih. Saniki kepentingan harapan sing paling dhuwur derajate niku napa? Ana wong sing isih kedunyan. Motone moto bondo, motone moto kedudukan, motone moto pengaruh. Jadi ini harapan yang paling besar diku yo nek duwe pabrik, bu pabrik sepatu, bu pabrik rokok, bu pabrik kecap, bu pabrik mie. Iki rumangsane ngono rumangsane. Iku keberhasilan tuh kalau misalnya punya usaha opo pabrik opo-opo ya. Di rumbang sana keberhasilan yang paling besar. Mboten iku sehubungan ambek dunya. Dunya iku tetap wa ma hiya illa jifatun mustahilatun. Dunya iku batang sing busuk. Jadi kalau harapan kok iku yang diharapkan, ya mengharapkan batang yang busuk. Mulo bapak, lha apa? Apa meneh dadi bupati? Ya. Bupati iku ya termasuk dunya. Bisa ndadekno naungan Allah. Bisa ndadekno cedek ambek Rasulillah besok dina kiamat, tapi nek disertai adil. Nek mboten adil, Masya Allah. Para bapak, besok disediani kala jengking sak jaran-jaran. Disediani ulo melengkere sak gunung-gunung lapo. Ngentupi pemimpin yang tidak adil di tengah-tengah rakyat. Ku bisa ya ndadekno swarga cara adat, bisa mendapatkan naungan Allah, bisa menyebabkan parek ambek Rasulillah tempat duduknya, tapi nek adil. Mboten adil ya berat. Nggih. Dosa niki harapan yang paling besar sing gano sing duri meneh. Yang paling tinggi iku pemberian apa? Pemberian mencintai Allah dan dicintai Allah. Wis ora ana duri wis gak ana. Nggih. Diharapkan kepada Allah itu harapan dapat mencintai Allah, dapat dicintai Allah. Para bapak, wong sugih urung keporo mencintai Allah. Orang berpangkat tinggi durung mesti bisa mencintai Allah.
seorang dai, seorang mubalek, gurun mesti bisa mencintai Allah. Seorang ustadz, seorang dosen, profesor, doktor, gurun mesti bisa mencintai Allah. Seorang kiai dan ulama belum mesti bisa mencintai Allah. Kalau mencintai Allah enggak bisa, mesti tidak akan dicintai Allah. Imbal balik para bapak. Allah nek dawuh fadhkuruni adzkurukum. Ilingo sira kabeh ing ingsun nek sira eling adzkurukum, aku genti eling maring sliramu. Imbal balik. Nggih. Nek pengen dicintai Allah, ya cinta kepada Allah. Terus iki kuncine nopo? Nggih. Iki kuncine iku sing perlu digoleki. Apa kuncinya bisa mencintai Allah dan kuncinya dicintai Allah? Nggih. Kuncinya adalah ittiba'u Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuncinya adalah mengikuti jejak-jejak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, niku kuncinya di situ. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ali Imran 31. Goleki ku Ali Imran 31. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Dawuhno Muhammad ning umatmu, dawuhno in kuntum tuhibbunallah, kalau memang anda sekalian mencintai Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Ikuti Kanjeng Nabi. Kalau kamu sekalian mengikuti aku, yuhibbukumullah, niscaya akan dicintai oleh Allah. Wayaghfir lakum dzunubakum, kalau Allah sudah mencintai kamu, dosamu semua diampuni oleh Allah. Karena Allah itu adalah yang banyak mengampuni dan banyak kasih sayang. Kuncine mengikuti jejak-jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Junid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu berkata, At-turuku kulluha masdudatun illa liman iktafa asara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. At-turuku kulluha, jalan menuju Allah semuanya tertutup. Orang jalan, jalan menuju Allah semuanya tertutup. Illa liman iktafa asara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kecuali bagi orang yang mau mengikuti jejak-jejak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tertutup, tertutup. Nah, aku mengikuti jejak Isa bin Hasan Asy-Syadzili apa? Berarti mengikuti jejak Rasul. Nah, aku mengikuti Syekh Abdul Qadir Jailani apa?
berarti mengikuti jejak Rasul. Kapan aku mengikuti Syekh Ibn Athaillah Sakandari apa? Berarti mengikuti jejak Rasulillah. Kono apa kuwabih wali-wali, kabeh ulama amilin, semuanya mengikuti jejak-jejak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalau bapak iki sing penting dicekeli, mengikuti jejak Rasul. Idzallatali la la tariqi ilal ilah illa mutaba'atur rasul lilmukamilah fi halihi wa fi alihi wa maqalihi fatatabba'an wa tabi'an la ta'dilah. Niku Syekh Zainuddin bin Ali Al-Makbari Al-Mulaibari iki mensyairkan napa sing dadi dawuh Syekh Junaid Al-Baghdadi, mensyairkan napa sing dadi dawuh Allah, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Idzallatali la la tariqi ilal ilah illa mutaba'atur rasulil mukammilah fi halihi wa fi alihi wa maqalihi fatatabba'an wa tabi'an la ta'dila. Ora ono jalan, tidak ada petunjuk jalan menuju Allah, enggak ada kecuali mengikuti jejak-jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki mengikuti perilakunya, mengikuti perbuatannya, dan mengikuti ucapannya. Perilakunya, perbuatannya, ucapannya ya apa Kanjeng Nabi ku diikuti. Kanjeng Nabi nek berhubungan dengan fuqara masakin bagaimana? Kanjeng Nabi nek hubungan dengan keluarga bagaimana? Hubungan Kanjeng Nabi dengan istri-istri bagaimana? Hubungan Nabi dengan teman-teman bagaimana? Bi para bapak mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane fatatabba'an, maka telitilah. Yo perilaku Nabi bagaimana, ucapan Nabi bagaimana, perbuatan Nabi bagaimana, teliti-telitien cara meriti bagaimana sing akeh maca kitab, sing akeh maca hadis. Nek ora bisa sing sregep ngaji. Telitien-telitien. Kalau bapak nek wis mbok teliti, ikutilah. Jangan nyimpang jalan yang lain. Kalau bapak kebanyakan rumah tangga ruwet, rumah tangga kacau balau, pembinaan rumah tangga gagal total, rumah tangga terpuruk, ini karena apa? Karena tidak mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku nek teng bojone ya Allah nyeneng nong. Jeluk Siti Aisyah, kuya aku mairo. Wahai istriku yang merah muda. Masya Allah.
Iki Kanjeng Nabi hubungan sama istri, hubungan sama tetangga, bagaimana menghormati bungano atine tonggo. Kanjeng Nabi mbek Siti Aisyah dengan istrinya dayoh kepada seseorang dari sahabat. Neng daleme seorang sahabat niku disuguhi dedaharan. Siti Aisyah lah kok matur, ya Rasul kula siyam. Ya Rasul kula siyam, kula poso. Kanjeng Nabi dawuh mokelo posone diganti sesuk. Ora bapak. Dika panenek dayoh tenggen kula, kula suguhi. Ngapunten yai kula poso. Ah, gak tau ngaji. Tau ngaji. Zaman poso dayoh ning wong disuguhi. Iku ganjarane gedhe mokel derek. Daripada terus nopo poso. Wong ngarepe wong akeh, ngapunten yai kula siyam, goblok. Kanjeng Nabi ngoten, nggih. Siti Aisyah dawidar dahar sing dumah wis kangelan pengen menghur mati mokelo posone diganti sesuk dino si akeh. Oh bapak niku aja Nabi carane hubungan nambek tonggo, hubungan nambek dayoh. Mau tengene kosida Muhammadiyah Muhammadun dohikun lidaifi mukrimuhu. Kanjeng Nabi ini ketika dayaku guyu, guyu seneng bunga, wa mukrimuhu mulya noneng dayak. Kita yoye besengut iku mana? Iku mana? Paling jaluk iku. Tapi tekan dayaku mesti mesem guyu mulya noning dayoe. Mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim doi fahu. Sapa sing iman maring Allah utusane Allah dino akhir lho mulya no dayoe, mulya no tanggane nggih. Wau ning gone tanggo disuguhi dimulyakno. Ya masih poso mukel. Nyenengno tanggo sing didayohi. Nek ana dayoh teko ya ngono disuguhi apa sing enek kono. Para bapak, para ibu kaya Nabi dawuh-dawuh. Ini ana wong mukmin didayohi dayoh. Disediani panganan apa sing enek ning omahe, pintu surga dibuka. Pintu surga dibuka. Nah, para bapak, ini jejak-jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek kaya Nabi petuk bocah yatim yang ngono digendong, dijak mulai didusi, pakaiane diganti, klambine ganti anyar sae diwehi duit. Kanjeng Nabi nek kula sampean mboten petuk anak yatim jerene sunate digrayahi rambute, digrayahi tok. Digrayahi diusapi rambute ku degese disayang. Disayangku ora diusap-usap digrayahi tok tewas ngelu. Tapi disayang bareng diwayo apa duwe apa iku dosane sak jumlah rambute bocah yatim di sepuro. Oh bapak, jejak-jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, Syekh Tajuddin Ibn Athaillah Sakandari dawuh, wa qad jama'a Allah al-khaira kullahu fi baitin wa ja'ala miftahahu mutabatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatabi'u bil qana'ah bima razaqakum Allah taala.
wa zuhdi wa takalluli minat dunya wa tarki ma la yakni min qaulin wa fi'lin. So, Bapak Ibnu Athaillah Sakandari sing kitabe kita waca dengane dawuh. Dawuh ngoten, temenan Allah wis ngumpulno kebagusan seluruhnya. Kebagusan seluruhnya, kebagusan sembarang. Apa kebagusan sembarang? Nisbati rumah tangga, ya, bujune taat, sing lanang sayang. Sing lanang sayang ambek sing wedok. Sing wedok taat. Loro Bapak. Nek sing lanang salah dirino sing wedok diterima dengan baik. Nek sing wedok salah dirino sing lanang ya ngono diterima dengan baik. Cekeli jarene wong kuno aja dumeh. Aja dumeh wong lanang menang-menange dhewe. Aja dumeh wong wedok. Dumeh wong wedok nguasai pawon. Aja dumeh. Tu nek muni-muni sak karepe pake gak ono aku kaliren kowe. Niku jenenge dumeh, aja dumeh. Dawe Kanjeng Nabi aja sok muring-muring. Wong wedok seneng muring-muring, wong lanang seneng muring-muring, mesti rumah tangga ruwet. Ruwet, ngerti ruwet mboten? Ruwet iku ya RUWET. Kacau balau, temenan. Akhirnya melayu-melayu tenggen kulo mengadu, lari tenggen kulo mengadu, ruwet. Soale sing lanang muring-muringan, sing wedok cerewetan. Pun kelop. Nggo Kanjeng Nabi mboten nate tukaran kali bojo niku mboten nate. Nah, para bapak. Nah, niki mutabaah. Maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Didawakan kebagusan kuwabeh sembarang. Tahu sing wedok taat, sing lanang sayang, anak-anake birrul walidain, ning ibuke gawe kebagusan, ning bapake gawe kebagusan. Manut-manut, taat-taat, rezekine paringi lancar, tik halal pisan. Nggih. Wong saumah waras kabeh gak lorowan. Nggih. Ya Allah. Wis rezekine gak foro setrup pisan. Ya Allah, nggih. Wis rezekine seret sing wedok loro-loroan. Nggih. Tuh niki jenenge mboten diparingi al khairu kullahu. Dados pundi yai nek sing wedok loro-loron sing lanang melarat piye? Wis sing lanang melarat sing wedok sakit-sakitan. Tiru sahabate Nabi Auf bin Malik al-Asja'i. Auf bin Malik al-Asja'i niku ya Allah coba telu gede-gede. Nggih. Iku jenenge coba mondok. Mbeku ngelumpuk. Nawa siji sing lanang paringi melarat. Nggih. Bojo sitok, anak sitok lho gak nyukupi. Iku jenenge melarat. Dicoba yang kedua, sing wedok loro jantung. Masya Allah.
Nomor telu dia anak si tok-tok jenenge Salim diculik musuh. Pun telu niku memberat kabeh. Bojo waras, anak manut tapi melarat niku wis abot, Pak. Ya mboten. Bojone taat, anake taat, anake manut, waras kabeh tapi melarat niku wis abot. Ditambah betisan melarat sing wedok loro jantung. Padahal Pak nggih wong duwe sapi, duwe wedhus, duwe apa, peda motor. Nek wis bojone loro jantung, peda motor ya didol kanggo ragat. Nggih mboten? Duwene sapi, sapi ya didol. Kadang-kadang sawah disewakno kok sawahe. Kangge napa berobat? Niki melarat mboten gadah. Masya Allah, ditambah maneh anake jenenge Salim umur 10 tahun diculik wong musyrik musim perang. Allah. Tapi Auf bin Malik Al-Azja'i sahabat beneh ngerti. Nah wis kepepet ambek coba ngene iki kudune piye? Ya suman Kanjeng Nabi. Orang kok nengini paranormal. Datang Kanjeng Nabi matur, ya Rasulullah, kula dipun coba Allah ngeten ngeten ngeten, ya Auf isbir. Kanjeng Nabi dawe isbir sabaro wa aksir qaula la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Ngakeno maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Mun terus mundur detok sing wetok Mas diparingi jazah napa Mas ambek Kanjeng Nabi. Siji diparingi jazah sabar. Saman yo sing sabar, aku yo sabar. Kali napa malih Mas dikongkon ngakeh to maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Nek kenging coba ngoten keluarganiku. Nggih, la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Wis kena coba berat uring-uringane. Iya tambah gelis matek sing wedok. Loro jantung nggih. Masyaallah diwaca bareng, diwaca bareng. Anake jenenge Salim umur 10 tahun diculik wong musyrik. Wis sing lanang mbek sing wedok ngamalno nek dalu bar salat. Maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Lek lawange ditodhok tok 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 assalamualaikum. Dibuka mbek sing wedok. Pae pae Salim mulih pae. Pada susah mboten karuan anak sitok diculik. Nggih. Woi, bapak pisan teko dirangkul wong loro. Ceritane ya apa, Lim? Anu, Bah, kula disandra kali tiang musyrik. Dikengken angon mindo, Bah. Tak musik jurakan-jurakan kambing niku. Enten sing meduse ku 800. Enten sing gangsal atus, enten sing 300, kuwabeh diserahno kula kengken ngengon. Niki kula diculik niku disandra niku wau. Nggih. Juragan-juragan kambingku seneng teler, Pak. Senengane minum-minuman keras. Dan niku padha teler kabeh, wedhusi 4000, kula giring mantuk, Pak. Niku latar niku, kebuk niku, sekawan ewu, patang ewu, Pak. Ben,
aja njupuk lolem, aku tak suan kanjeng Nabi dhisik. Oh, Bapak Winjing nggih, Auf bin Malik Al-Asya'i. Suan kanjeng Nabi, ya Rasulullah, alhamdulillah, alhamdulillah. Apa Auf? Alhamdulillah ibune mun saras. Di uangku kapan ni sabar hati ni ayam lolo jantung ni ku beli swaras ni. Lolo jantung ku ame susah, betul oleh susah, betul oleh kaget. Di kapan hati ni ayam apa ayam bergodikir la haula wala quwata illa billahil anadim ala bidzikrillahi tatmainul kulub. Mengko nek zikir atine ayem. Nek atine ayem gampang waras, wong loro gampang waras nek atine ayem. Tapi nek wong loro ku takut ini, takut ini, takut ini, khawatir itulah gak waras-waras. Alhamdulillah ya Rasul, ibune mun waras. Anak kula dik dalu dugi ya Rasul. Tapi sing kula pengin tanglet ya Rasulullah kok nggawa wedhuse tiyang musik sekawan ewu ya Rasul. Napa kedah kula wangsulaken. Auf, sadurunge awakmu teko iki mau, malaikat Jibril wis mrene. Nggawa ayat wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Barang siapa yang takwa Allah, ya ja'alahu makhraja, diberi jalan keluar oleh Allah. Oh Bapak, para Ibu, iki sakite istine Auf waras, iki jenenge jalan keluar. Diberi jalan keluar. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib, diberi rizki dari arah yang tidak terduga. Anakmu nggowo peduse wong musyrik jumlahe 4000. Saiki ngono musim perang Auf, kapan ning nggowo duse wong kafir iku berarti jarahan ya. Iku jenenge barang rampasan PN halal. Moso 4000 gate tuku, Pak. Ya takillah, takwane Gusti Allah. Takwa Gusti Allah mboten saged nek mboten mengikuti jejak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah nggih. Nah niki dadi kapane ujian kok ngelumpuk ning omah nggih. Sing kathah maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sing kathah maca istighfar, sing kathah maca selawat. Nggih. Yeah. Bapak, dawuh Ibnu Athaillah wau, omahku diwehi mbek Gusti Allah al-khair kullahu. Kebagusan sembarang. Wa jala miftahahu mutaba'atu mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ana kuncine, nggih. Yeah. Jadi al-khair kulahuku munoko koyok gudang. Yeah. Sayangi wong lanang, taate sing wedok, manuti anak-anak, rizki lancar tu halal pisan, awak podo waras, gana sing podo loro. Iku al-khair kulahu, ono kuncine. Yeah. Kuncine napa kuncine? Mutaba'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti jejak Kanjeng Nabi. Mulane fatabi'hu, maka ikutilah Kanjeng Nabi. Bil qanaati bima razaqaka Allahu.
Nomor siji manuto kali Nabi sifat kona'ah. Kona'ah ku neriman. Sing lanang melarat semedok gak terima. Cak bedino mbok ingoni jangan bung terus. Gak jangan bung ya terong tambah lemes sampean. Masya Allah. Sing wedok muring-muring gak terima. Sing kebangetan sing lanang blonjone titik jalo enak. Ku jenenge gak neriman. Neriman ku apa? Arido bil yasiri minal ato. Yeah. Ridho atine ku legowo menerima pemberian yang hanya sedikit. Ya, wong wedok iku kudu ndelok wong lanang, aja kudu wong lanang sing beratno. Sing repot wong wedok nggih. Duwe jamaah yasinan, khataman Quran, tapi gak dilebokno ati. Sing didelok ku gelange tangga. Mas, masuk konco-konco gelang kroncong ku lho Mas sampe sak sikut. Aku kok pancet gelang karet ya sih Mas. Ya Allah, delok kemampuane sing lanang. Sing lanang mampune karet yo karet. Gak cuma serba guna kok. Serba guna. Nggone meningkat iskine sing lanang yo lah monel-monel yo gak apa. Pengen kuning ya sepun mas kuno. Meningkat perak ya gak apa. Lu mampu nisi karet ya lu emas. Masya Allah. Nah para bapak, kona'ah nerimo. Nerimo. Rumah tangga nggih ngoten. Wong lanang nggih ngoten. Nggih. Wong ku nek nrimo para bapak atine ayem nggih. Aja ngoyo-ngoyo nyambut gawe. Rezeki ketetepan rezeki ambek nyambut gawe ku dhisik pundi? Nun. Ketetepan rezeki kalau nyambut gawe ku dhisik pundi? Ya dhisik ketetepan rezeki to wong rezeki ditulis ning Lauh Mahfudz wis biyen. Nggih. Wis tulisane Zaid dina iki rezekine sakmene wis ana. Nggih. Si Zaid dina iki rezekine sakmene wis enek. Nyambut gawe kan usaha, ketoke cara lahir. Padahal rezeki ku wis ana ning kono. Lani Imam Syafi'i dawuh warisku telah yafutuka bih tawani walaysa yazih tufirisqil ana'u warisquka lah yafutuka bih tawani walaysa yazih tufirisqil ana'u. Rizkimu takkan kurang, takkan hilang. Rizkimu takkan kurang, takkan hilang. Sebab usaha yang santai-santai. Warung kok 25 jam. Betul 24 tapi 25 jam. Ya Allah, aku jenenge ngoyo. Yeah. Santai-santai aku ya opo. Wah nyambut gawe, ya nyambut gawe. Wah ya ngaji, ya ngaji. Wah ya jamaah, ya jamaah. Wah ya kumpulan tahlilan, ya kumpulan. Wah ya yasinan, ya yasinan. Enten wong lanang gregetno sing wedok ngaji Selasa ku mule bengi muring-muring turu nyingkur. Lho, masyaallah.
Ti nyambut gawe ku santai-santai mawon ning kono wis ana tulisane. Dadi maso santai-santai para bapak, nggih. Niku rezeki tidak akan kurang, rezeki tidak akan hilang. Sebaliknya usaha ngoyo tidak akan bisa menambah rezeki, gak bisa. Para bapak, niki masalah rezeki kuwi sono ning kono tulisane. Allah mboten merubah. Idza ma kun tadzakal bin kunuin fa anta wa malikud dunya sawa'u. Idza ma kun tadzakal bin kunuin fa anta wa malikud dunya sawa'u. Selama engkau mempunyai hati yang beriman, cekeli niki hati yang beriman, maka kamu dan pemilik dunia sama aja. Ini hatimu kun beriman, apa enake paringane Allah, ambek wong sing sugih bondo podo wae. Wong sugih-sugih ku rumangsane sampean mangane kebu terus po. Malah gak wani. Apa mangane kambing terus tambah gak wani. Apa mangane ayam terus tambah gak wani. Wong sugih-sugih ku panganane malah kangkung, wortel, nggih, kentang, estu. Lha niku ra nggih pangan kula sampean bendinten niku. Masyaallah. Wong sugih ku mangan legi malah gak wani. Apa ning ngombe kopi kental gak wani, darah tinggi. Mangan sate kambing ya ngono gak wani, darah tinggi. Sampeyan es oyen nak seneng ya, Pak. Wong sugih gak wani mangan es oyen niku. Jengah ya pirang mangkok beleng, pirang mangkok beleng. Isik nikmat sampeyan timbang wong sugih niku, es tu. Lah kok sawaku padha lah. Mangane ya paling ya padha ping 3. No. Apa sugih ping 10 sedina? Ya mboten. Nggih. Para bapak nek sugih nganggo jas rangkep 5. Mboten tambah gendeng. Nggih, estu padha wae, padha wae. Nggih. Nek etune suwae. Alah. Nggih. Ing jene kamar apik kasure sak meter nganggo nopo pil. Lah, tambah gak iso turu aku. Lah penubah yut. Wong ketambah seneng teng ngandhap, jeberi kambal wonten murangkler wis gak obah blas. Lan turu. Masyaallah. Kasure kuadel nganggo spring. Nggih. Napa jenenge? Pire ini kok sak meter. Kene wis turu wangi sing wedok obah. Tambah keso turu. Nggih. Es turu bapak nggih. Padha wae malah turu galar bantale dumpalku malah kering ngono. Dumpalku penak, dumpalku gak rusak-rusak, tambah suwe tambah halus. Tambah suwe tambah halus. Nggih. Nek bantalku apik nggih. Nganggurung bantal apik kena iler, blentok nggih. Blentong. Nek dumpal karek nyelupno jeding ngono ae. Masyaallah. Idza ma kun tadzakal bin kunuin fa anta wa ma likutun ya
sawa'u moko nek nriman gak neko-neko nggih. Nek ora nriman jenenge tamak rakus. Mengkapan wis rakus niku akhire ragu-ragu. Rezeki sakmene mosok cukup. Gaji sakmene mosok cukup. Nggih. Oleh Bapak, tunjangan keluarga sekian mosok cukup. Ragu-ragu terus. Nggih, bayaran sakmene mosok cukup. Gaji sakmene mosok cukup. Padahal wis diberi tunjangan istri, tunjangan anak. Isih ragu-ragu mosok cukup. Karena ragu-ragu akhirnya punya sifat-sifat yang hina. Apa sifat hina? Bapak Bapak nipu. Begoro mosok gak cukup nek gak nipu ngene. Ya, ora tambahan oleh tambahan rezeki. Akhirnya napa malih? Napa suap? Napa malih mau korupsi? Napa malih mau khianat? Napa malih mau berbuat dolim kepada orang lain? Iki kapane mboten riman, nggih. Mboten riman nek rimanku penak. Wis sapa enek iki? Klambi jo akeh, gak kangelan ngumbah. Loro ku penak sitok digawe, sitok diumbah. Supaya garing sitok kena keringet dikum, sing sitok digawe enteng. Wong ibu-ibu sampean takone, klambine rak 20. Luweh 20. Nah niki para bapak nriman. Mulane Kanjeng Nabi niku nggih nriman, nriman. Kanjeng Nabi kadang-kadang tigang dinten mboten dahar. Kadang-kadang sekawan dinten mboten dahar, nggih. Nriman. Wong omah yo gak brontak ora, nggih. Para bapak lan para ibu nriman, nggih. Napa mboten pareng golek sing kathah? Oleh. Golek sing akeh ya oleh, rezeki sing akeh ya oleh. Tapi kok ning mburi ana jenenge takalul. Takalul ku apa senajan bandamu akeh monggo, golek rezeki sing kuwatah monggo, duwe pabrik monggo, tapi sing mbok gawe dhewe titik wae. Liyane kanggo umat. Nggih. Liyane kanggo umat. Nyambut gawe sak sugi-sugi monggo. Nggih. Tapi sing kanggo awake dhewe titik wae. Bapak-bapak sama neling dawe Gusti Allah hadis kuci innal mala mali. Harta itu semuanya hartaku. Sanes gagane kula sampean sanes, kula sampean ku dititipi. Innal mala mali semua harta hartaku wal fuqara aiyali orang-orang fakir itu keluargaku. Wal aghnia abukalai orang kaya-kaya itu wakilku. Wakil andum rezeki ditum ning wong fakir, ditum wong miskin. Nggih, ditum rondo-rondo garing. Ditum anak-anak yatim. Niki keluargane Gusti Allah. Lan Allah sampe dawuh, "Faman mana'a iyali adzabtu adzimal adzab." Barang siapa yang menolak keluargaku, akan aku siksa yang dahsyat. Nggih. Tentu Bapak wong sugih kok nolak ora gelem memberikan zakat. Ku jenenge nolak keluargane Allah, awas. Nanti di dunia siksa Allah akan pasti mengalami kebangkrutan. Nggih. Yang mboten bangkrut nggih awake dhewe penyakit nek Gusti Allah yang sulit diobati. Nggih. Turu mungkin siksane besok ning akhirat. Gegere distrika mek malaikat.
Ulo niku teko nggih. Niki bandane dadi ulo esuk. Niki nek mboten purun zakat, mboten purun zakat. Nah, para bapak iki wong sing sugih-sugih niku dadi wakile Gusti Allah. Takhalul kula biyen niku bingung nggih. Apa dene takhalul? Qallala yuqallilu takolulan kolala ku gawe setitik yukolilu takolulan gawe setitik minat dunia titik minat dunia ku piye penyambut gawe ku titik wae kak pareng akeh padahal zaman sakniki bondone ku saif almal saiful mukmin harta itu adalah pedangnya orang mukmin. Sebab napa perjuangan tanpa harta sakit mboten? Pun sakit nggih. Golek sing sakake-akee tapi kanggo perjuangan. Almal saiful mukmin. Ambek doa juga saiful mukmin. Loro bapak nek gak duwe bondo alah nggih. Mboten gadah senjata. Senjata ini perjuangan. Nah, takolul aku bingung. Petakal aku nyambut gairlah titik terus leren ngono topo ya apa. Terus aku suman nama ya Abdul Jalil. Soan riko, kebetulan panjang niat kula namung takon niku, takolul niku. Bapak bapak, terus ngeriko lenggan mbek Rama Yai Jalil. Bengane dawuh. Eh Jamal, nek enten masjid. Jedinge gawedhe kotong. Terus kula isi yai, kula isi kebak. Kula niki nunut adus sak adusan pareng napa mboten. Paham mboten sampeyan? Paham ya? Ana masjid duwe jeding kuwedi, tapi jedinge kotong. Kula isi kuwebek yai. Banjur kula nunut adus sak adusan pareng mboten yai. Nggih pareng kula jawab mboten, nggih pun yai, mun sampean mantuk. Ben niat kula takon niku tok mboten kula cap dolesan mboten jawabane sarah. Nggih. Ngiseni jeding sampai kebak jedinge gede nunut adus sak adusan. Iku kira-kira sing dinggo dewi ambek kanggo wong akeh kathah pundi. Nen? Nggih, sing kanggo dewi mung sak adusan tok. Sisane sak jeding gede kanggo wong akeh. Dadi golek dunya niku nggih ngoten, golek sak akeh-akeh. Tapi kanggo awake dhewe titik wae. Sing liyane kanggo perjuangan akomu. Bapak bapak, iki jenenge takhalul. Saged mboten? Lho, guyu. Lajere itibak rasul. Ya sak mboten-mboten iki pira ngono 50% kanggo perjuangan. Ini abad ya bonus 20% kanggo perjuangan. Aja kok ditekem dhewe. Iku besok kali apa-apa. Nggih. Pengenane kula mauludan Kiai Seroji nerangno. Wong mukmin sing lumen iku gambarane kaya ngempak perahu. Becetek ambek pantai praune bocor. Supaya bondone gak tenggelam diuncal-uncalno ning tepi pantai bleber. Diuncalno bleber. Akhire bandane ning pantai. Akhire prau bocor tenggelam. Nggih.
wonge terus ning gone pantai nemu bandane. Mergo diuncano ning pantai. Tapi nek wong iku medhit, nggih. Taune bocor bandane diuncano ning pinggir ora gelem ditunggoni taune bocor, akhire tenggelam bersama dengan orangnya. Nggih. Wah, nggih. Apa artine? Wong mukmin niku roh. Kula sampeyan niku roh iku roh arwah. Jasate iku prau. Nggih. Niku njenengan niki jasad niki prau sing ketok iki prau. Kapan wis tuwa sampeyan diteni praune bocor. Kena diabetes bocor. Kena jantung bocor, kena liver bocor, kena lambung bocor. Nek wis bocor kok tenggelam mboten diluk maneh. Tapi roe pinter bondone diuncal-uncal ning tepi. Tepi ku jenenge akhirat. Diuncal nang liwat masjid. Diuncal nang liwat janda-janda garing. Diuncano liwat fakir miskin, diuncano liwat anak yatim, diuncano liwat jariah, liwat wakaf, diuncano liwat nopo. Kujene diuncano ning tepi. Prahune tenggelam tegese wonge mati, rohe mati mboten. Rohe mati mboten. Besok rohe niki teng akhirat nemu bandane. Tapi ini orang bakil buatan iman. Kanggo jariah iman. Kanggo wakaf iman. Nyantuni orang yang diperlukan. Sing berlokno iman. Tapi iman digegemi dhewe wae. Duwite ning ngene rekening. Sawah ya gak didum ning anake gak apa. Mati peles digawa. Ditemu besok ning akhirat mboten. Sedina Ali dawuh kanjeng Nabi Ali, bondomu ku ana sing bagiane ahli waris. Ana bondo iku bagiane WC. Ana bondo iku bagiane nggih set. Ana bondoku bagiane sing duwe. Sing bondomu kuali, bondomu sing mau gawe kebagusan niku lo bondomu. Sing mau gawe jariah, mau gawe nyumbang apa, perjuangan agama, iku bondomu. Nek bondomu sing mau tabung, kowe mati, iku wae ahli waris. Sing mau pangan, manganmu enak, manganmu enak, akhirnya awakmu lemu, kowe nek mati. Dipangan set sing gak dadi daging mlebu jumbleng. Wis pilih nali apa bondomu mopek dhewe apa kanggo ahli waris apa kanggo set apa kanggo jumbleng. Bapak bapak nggih iki jenenge takonul nderek kanjeng Nabi siji bil qanaah nriman nomor loro takonul ya. Lan ya abot-abot nenek sumbangan rojabiah, jua abot-abot. Ana sumbangan kangge mauludan, aja abot-abot. Nggih. Ana sumbangan kangge 10 Muharram dibagi fakir miskin, aja abot-abot iku bandamu. Nggih. Koe kulan para bapak, banjur nomor 3 bizuhti. Zuhdi ku gak terpengaruh hambek dunyo. Yeah. Ora kok geting kono ora kok geting gak terpengaruh. Dunyo golek-golek tapi aja terpengaruh hambek dunyo. Nek gak terpengaruh wong iku mesti loman. Yeah. Nek wong iku serakah ora zuhud mesti medit. Mboten atik mboten. Nggih. Kapane zuhud gak terpengaruh donya niku mesti loman.
berbapak awake lara, lumen ning awake dhewe kanggo berobat. Nggih. Enten mboten wong medhit awake dhewe. Lara ku kon berobat gak gelem. Biayane akeh. Ning awake dhewe medhit apa ning wong liya? Nggih. Masyaallah, nggih. Dit ana daya, dayaku hormatono ngene-ngene. Ah, ngomati daya, medhit, nggih. Awake dhewe medhit. Awake dhewe nggih, duwe anak dhewe, anak-anake dhewe, tak mondok ya, Pak. Aja ngentekno biaya medhit, nggih. Pak, apa le? Samanku sugih lho, Pak, kak urung haji. Aji cek nongso ini setuwek wae medhit kanggo haji iman, kanggo umroh iman, kanggo amal sing bagus iman. Niki berarti wong terpengaruh ambek dunya. Nek mboten terpengaruh dunya, luman kanggo awake dhewe, luman kanggo bojone, luman kanggo anake, luman kanggo kepentingan kebenaran lo, luman. Iklahi kalimatillah lo, loman. Nggih. Bapak niku jenenge zuhud iku tiruan, nggih. Kanjeng Nabi niku tiruan. Nah, banjur nomor papate talqima layakni min qaulin wa fi'lin. Dadi nderek Kanjeng Nabi ku siji qanaah. Nggih. Loro taqallul. Ngerti wau takolul? Golek bondo sakake-akeke kenging, tapi sing digawe dhewe titik mawon. Nggih. Pun Bapak. Banjur sing nomor 3 zuhud, nomor 4 tarki malayakni. Ninggal apa wae sing gak ana paedahe. Nggih. Saman tenguk-tenguk ning pinggir dalan. Omong-omongan kancane sing diomong apa? Ngomong mau wedoan. Ana gawene mboten? Rasa-rasan tangga. Ana gawene mboten? Ngomongne bab nopo, bab nopo. Wong ning Bali yo gak tau ngomong nang Bali. Ana gawene ora? Mboten gawene. Ya iku jenenge kaulin, kaulin ku guneman sing apik, gunan sing apik. Timbang ngono dhewe maca tasbih oleh pira. Nggih. Para bapak. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Hei wong-wong sing padha iman, takwane Gusti Allah, wa qulu ngomongo sing apik. Ngomong sing apik ki nomor siji sing paling apik zikrillah. Zikir maring Allah, nggih. Zikir ku macam-macam, apa la ilaha illallah jenenge zikir. Apa maca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar jenenge zikir. Napa maca la haula wala quwata illa billah jenenge zikir. Zikir astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim jenenge zikir. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad jenenge zikir. Zikir ku ana zikir kalimat thayyibah, ana zikir ku zikir tasbih, ana zikir ku zikir khauqalah, nggih. Ana zikir ku zikir selawat dan lain-lain ku dikir. Lembok kawi dikir nggih oleh piro mau mbok ngrasani sampe 3 jam nggih. Masyaallah, masyaallah.
Kanjeng Nabi dawuh, iyakum balighi batah. Hindari ngerasani. Iyakum hindari ngerasani balighi batah. Hindari. Fa innal ghibata asyaddu minaz zina. Ngerasani kuwi abot katimbang zina. Apa kalau ya buat kaya Nabi ditakoni krono wong sing zino iku nek gelem tobat diterima tobat tembek Gusti Allah. Tapi nek ngerasani tidak akan diampuni Allah selama yang bersangkutan tidak ngampuni. Ono kira-kira wong bareng ngerasani jaluk ngapura. Nek wong zina tobat pirang-pirang. Ceritane nggih pirang-pirang. Wong zina banjur tobat. Tapi wong rasane tobat koyoke gak ana. Kok tobat dengan sesama manusia kudu moro njaluk halal. Nggih. Kang sampean tak rasane ngene-ngene sepurane ya kuwaplok. Allah alasan iku tambenten malih hadis nggih wa innal ghibata asaddu minal khauf. Khauf itu apa? Khauf hak wawu ba. Ditanya Kanjeng Nabi, khauf itu apa ya Rasulullah? Khauf nggih minal khauf sab'ina marah. Haub itu zina dengan ibu kandungnya sendiri. Ngerasani ku abot katimbang berzina dengan ibu kandungnya sendiri 70 kali. Masya Allah. Itu mulanya omongan sing kanok gawene tinggalan. Omongan sing kanok gawene. Ya an ya ayyuhalladzina amanu la yasakhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairam minhum. Al-Hujurat 110. Wong-wong sing padha iman kabeh aja sok menghina satu sama lain. Menghina ku nganggo apa pak? Nganggo le lesa. Dang pincang ngono. Ndek elek ireng pisan. Itu jeneng menghina ning kaum. Barangkali yang dihina lebih baik daripada yang menghina. Para bapak, para ibu, iku jenenge lesan. Sing gano gawene ya, omongan sing gano gawene ku tinggalen. Tidak derek Nabi ngono, gano gawene ku tinggalen. Di lesan ku kanggo dikir, lesan kanggo maca Quran. Di lesan kanggo deres ilmu, penting. Karena pondokku penting, kudu mutolaah, sinau, diwaca, gentinan mbek kanca. Oh, di pondok 15 tahun mulai maca takrib gak entos. Masya Allah. Apa? Kakean nganggur. Terlalu banyak waktu terbuang sia-sia. Lewis jenengi perai payur. Pondok sepi. Hantu tok. Biyen kula nek prei niku mboten mulih tambah meneng ning pondok ngesai kitab-kitab sing gundul tak sae. Nek iso ngesai dhewe nyilih kitab wong sing wis ana maknane sing wis penuh. Maknane saniku ada kitab-kitab terjemah karangane Mbah Kemis Bah, apa mawon enten Nasoibat enten, Isadulibat enten, Hikam enten, Bontajul Arus enten.
Iki golek kitab sing kosong dimaknani. Saniki makna muin wis ana, takrib wis ana. Belajar. Nggih. Wektu prae iku meneng ning pondok belajar. Ambek kanca adep-adepan adu dengkul, ayo cak badian gentenan. Ngono biyen. Badian gentenan, nek ana masang ini ya apa jawabane? Wah, aku lali. Lah sampean piye? Aku yo lali kok. Ayo dibuka kitabe. Ngono lho. Saki gak tau ana bocah badian ngono ku gak ana. Nggih. Mulane bener 20 tahun ning pondok, mulih maca muin ngowes gak iso. Nggih. Bapak, nek kulino maca kitab gundul, kitab gundul. Nggih, sak perpustakaan maca saged para bapak. Saniki nerjemah niku menjarang sing saged masulare mahasiswa. Nggih. Napa? Nggih, terlalu banyak waktu terbuang sia-sia. Nek gak ngono ya wae sekolah ya gak sinau SMS sampe pacar. Wae ujian njaluk donga yai. Njaluk pangestu yai ngono. Nek gak ngono njaluk Fatihah liwat pengajian malam Selasa. Ora sing lucu ning ngene kiai nggawa potlot sampe setip. Ya Pak No, sampean dungani yai, ilmu gak ning petelot rek. Ilmu ku fi sudur, tenjurne dodo. Nggih. Lah niki wakil dos pundi? Nggo nek gak lulus stres. Wape sembarang diamuk, sekolah dibalangi. Lho, wong gak lulus kok sekolah sing dibalangi, aneh mboten? Pengen nek kula kandakno ayam jantan bertengger di atas lumbung padi mati kelaparan. Itik berenang di atas air mati kehausan. Ini pondokku sembarang ngono. Awakmu saiki bertengger ning pondok. Padha mbek berenang di atas lautan ilmu. Kok sampai mulai gak iso maca kitab biru? Masya Allah. Mulai dikekon khutbah nikah kelabaan. Lah iya, mulai dikekon maca manakib gak iso. Maca dibak gak iso. Lah bapaknya ngonin tek miliaran ora oleh apa? Isine buku ku nggur pacaran tok isine. Wahai kekasih, ngono tok isine. Masya Allah, Masya Allah. Tamutul ustu fil ghabah tiju'ah walakhmudda'ni ta'kuluhul kilabu wa abdun kot yanamu ala haririn wa dunasabin mufarisuhu turabu. Ada singa-singa mati kelaparan di tengah hutan belantara. Ayo aneh no. Wong singa kok mati di tengah hutan belantara. Ngales. Ada rusa di sawang tok. Ada wedhus liwat di sawang tok. Apa maneh kebu. Akhirnya daging-daging domba dimakan anjing-anjing hutan. Mergo anjing-anjing hutan itu rajin golek panganan, petuk apa-apa didekep. Lah singa nggur ongah pangop turu, mati kelaparan. Wa abdun kot yanamu ala haririn wa duna sabin mafarisuhu turabu. Buruk bener saiki buruk krono rajin biasa bekerja buruk ku besok nek wis mulih terkadang jadi orang kaya
tidur di atas kasur bersepraikan sutra. Itu rajin. Abet itu buruk, buruk, buruwe wong sugih. Kadang besok wis kulino kerja, kulino kerja, ngomong punya usaha, jadi orang kaya, tidur di atas kasur bersepraikan sutra. Wadu nasabin, wong sing dinasab orang kaya, duwe nasab pejabat, krono males, mafarisu, lemeke tidur, hanya tanah. Turu melungker ning pasir-pasir. Apa? Mergo males, ora gelem kerja. Semono kuwi mencari ilmu, jangan males. Para bapak, ya. Iki derek kanjeng Nabi hal-hal sing kano paedahe ditinggal. Sing kano paedahe ditinggal. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Al-Baqarah 264. Wong-wong sing iman, sedekahmu aja mbok lebur dengan undat-undat mek nglarakno ati. Undat-undat ku nglebur sedekah. Saiki pirang-pirang sedekah ilmu, sedekah ilmu. Bareng ngono muridé kurang menghormati ning gurune. Gurune muni, "Kono biyen muridku gak tak ulang kowe bodho kowe." Niki jenenge undat-undat. Kan ku duwemu apa? Ben iku durung duwe usaha. Sambat-sambat ning aku. Tak bantu ngene, tak bantu ngene. Saiki bareng sugih awakmu lali mbek aku. Undat, undat. Nganggo lesan. Iki bantuane ben lebur, hilang tanpa faedah. Nggih. Iku jenenge guneman sing ga ono faedah. Perbuatan-perbuatan. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan antaradin minkum. Surat An-Nisa 29. An-Nisa 29. Wong sing padha iman, ojo mangan bondomu diantara kamu sekalian dengan cara yang batal. Cara yang batal ku macam-macam pak. Jual beli sing gak memenuhi syarat. Iku cara yang batal. Dengan cara rentenir. Namanya juga cara yang batal. Riba dengan cara yang batal. Bapak, bapak, ono cara yang batal ning kadung lumrah. Kadung lumrah arane wae ben bagus BPR. Bank pengkreditan rakyat. Iku riba. Bapak, bapak. Nggih, aku nek ngomongane mesti sampean tolah-toleh be kancane. Mergo melu nyilih soalé. Para bapak, enten sing wis kulido, wis lumrah, wis biasa. Aku duwe emas wis lawas. Tak ijono ning toko emas e anyar. Bobote padha. Nggih. Tapi isih kudu ngowahi tambahan. Alasane nggih ongkos bikin, ongkos nopo. Ini ku riba apa? Riba. Emas ku ini didol mbek emas, perak didol perak, timbangane kudu padha. Nek ana kelebihan riba. Walaupun yang satu masih baru, yang satu sudah lama. Ku jenenge emas iku nek didol emas sampai emas kudu padha timbangan.
kapane emas iki mergo lawas iku 5,5 gram. Mergo iki anyar 5 gram dijono. Wis biasa mboten? Iku riba. Nggih. Riba mboten kenging. Bahkan rugi Pak segada emas anyar. Nek wedi rugi aja ijol emas sampe emas. Carane emas sing lawas dituku dhisik, tak tukur go sak mene iki duwite. Mbok tukokno aku emas anyar utawa gak mbok tukokno gak masalah. Ngerti nggih? Dadekno dhuwit di dhisik. Aja dijolno. Ini napa niku perak, napa niku emas, napa niku beras. Wah bapak ana beras bramu. Niku kan ya siji wangi, nomor loro ya punel dijolne beras sing kasar. Beras sing punel 2 kintal, sing kasar 2,5 kintal. Dijolno riba. Riba. Walaupun harganya tidak sama. Nek bobote gak podo, iku riba. Nek kuatir rugi, nggih dituku dhisik. Beras sing kasar tukun dhisik dadi dhuwit, ditukokno beras sing punel. Aja ijol. Aja ijol beras sampe beras aja. Nggih. Terus bapak niku sing ati-ati biasane dianggap kono wis biasa, kono wis biasa. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan antaradim minkum. Nek carane perdagangan jual beli. Jual beli ya sakmene gelem ya sakmene tak tuku. Iki jeneng antarodin saling rela. Nggih padha ridane. Pun sak teruse kula bapak nggih. Wong kapan wis bisa mengikuti jejak rasul. Napa niku nrimane? Apa iku zuhude? Apa iku takalule? Apa iku ninggal bareng sing gak ana paedahe. Mbuh niku nganggo lisan, mbuh nganggo perbuatan, maka berarti sudah mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawe Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, "Faman futiha lahu babul mutaba'ah, fadzalika dalilun ala mahabbatillahi lahu." Sapa wonge kok diparingi bisa mengikuti jejak Rasul, itu satu tanda dia ada mendapatkan derajat yang paling tinggi, mencintai Allah dan dicintai Allah. Pun kula baleni harapan yang paling mulia, permohonan yang paling mulia adalah iso mencintai Allah dan dicintai Allah. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim. Minal fitani Rabbi fangfa'na bi barakatihim wadina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wadina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'amitna.
fa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi khuramatihim wa amitna fi tariqati wa mu'afatin minafir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.